cekak kemawon. Ora sanakane hadis secara logika niki rumah tangga sing bisa bahagia iki syarat enek telu. Wonten pinten Pak? 3. Sing pertama, wong ki nikahne anak lek anake pengen rumah tanggane bahagia, didelok dhisik atine. Maksude anak iki duwe rasa tresno apa ora. Berarti kunci pertama yang akan bisa membuat bahagia yaitu siji cinta. Malah betul-betul nyambung kabeh. Siji napa, Mbak? Cinta. Mas Husen cinta nggih kalian di Astri? Astri cinta nggih kalian Mas Husen? Noto banget cinta. Sebab napa wong niku lek cinta bisa menutup galanya. Mergo napa? Ngeten lho. Rumah tangga sing bisa bahagia belum tentu lek niku iki sing lanang ganteng sing wedok ayu. Halo. Lek sing lanang ki ganteng sing wedok ayu rumah tanggane mesti bahagia duroka. Lek sing lanang sugih sing wedok sugih mesti bahagia duroka. Lek umpama sing iso bahagia ki wong sing ayu karo sing ganteng kuwi tok berarti kaya jalani gak iso bahagia. Aku dirasani Pak. Kuwi kaya garangan. Modele wajahku wajah iya. Ya. Pokoke modele wong ya kaya ngene. Ning nyapa rumah tangga kula kok iso bahagia, bisa romantis karena istriku nggih cinta kali kula cinta kali istri kula. Makane istri kula nate matur, "Mas, dalem. Aku cinta banget kok Mas karo panjenengan. Lah bodhi sing mbok cintai. Nada bapak panjenengan iki bodhine langsing iku. Modele panjenengan ki merongos kaya garangan Mas. Ning bagiku aku yo ngarani ki yo ganteng, mongko ngarani ngono yo ben tapi aku ganteng karena cinta. Makane di Astri nek nyanyi cuma kamu cintaku di dunia ini memang modal pertama cinta, bukan harta, bukan rupa, bukan harta, bukan rupa, bukan pula kehebatan, iman dan takwamu sayang, menyintamu aku tenang. Jika berjumpa Robi wajaan mujatama nang rosok lenda. Bahwa jadi siji cinta. Sing nomor loro, halo. Sing nomor loro rumah tangga sing bisa bahagia lek wis siji cinta, sing nomor loro saling menghormati di antara suami dan istri. Berarti sebagai orang tua nikahne anak golekno wong dijodohne karo wong. Bujumu ya ora penak. Wong karo wedhus. Maksud kula wong karo wong ki wong lanang sing ngewongne wong wedok sing gelem ngewongne wong lanang. Berarti saling menghormati. Mas Husen termasuk sangka lisan. Lek nimbali sang istri iki dengan panggilan yang menyenangkan hati agar supaya di Astri lek nimbali panjenengan iki yo bisa menyenangkan hati. Gusti Kanjeng Nabi ngendika, "Ma akraman nisaa ilal karim wa ma ahannahuna ilalahi." Ora ana wong lanang sing dimulyakne karo wong wadon kejaba wong lanang sing gelem mulyakne wong wadon. Ngene mangke. Eneke wong lanang dadi terhormat iki mang mergo menghormati wong wedok. Dengan timbali istrine, iso dengan kata-kata yang menyenangkan hati. Iki bakal piye, Dik? Apa beb? Beb. Berarti balik ke kono, bebek. Beb, apa yang, apa yu, apa bude. Dik ya, ben terhormat. Tak dudoi contoh. Wong ki lek manggil sang istri dengan panggilan yang menyenangkan hati, mesti disenengi karo wong wedok. Contoh, saiki nimbali ning ngene istrine, Dik. Astri dalam Mas kan ngono. Tapi lek jangkar, enggak menghormati. Astri nyaposan, lek ngono. Iya ora? Itu contohnya. Tak kandani. Dok Cahayu.
Aku kan duwe tangga, wonge lowong. Ora tau menghormati wong lanang, sing lanang ora tau menghormati wong wedok. Sing kakungi sering matur walah, Bu, boyo sampean ki macak-macak dunia to, Bu. Alah arep ya ngene, arep ya wis rasah rowen ngono. Ki wong wedok kurang ajar to, enggak menghormati wong lanang, rambutnya dawul-dawul. Ngono iki. Wah, awake gawedhe, ora patek gelem adus klambine, wah, ambune basem. Benerno. Ngono iki serandale iki jepit kayak sing wetok kabehne. Gregeten sing kakung lek sing wedok terbudi berat nyapa kek. Rumah tangga sing kaya niki neraka. Ngene nggih. Lah kok nandur timun to, Sen? Ning sandinge sawah kula iki teras sawah rong kedhok sing sak kedhok ditanduri timun, sing sak kedhok ditanduri buncis. Wayah ngrambane golor buncis iki. Lanjarane disugi kali sing kakung, dibruk-bruk langsung diuculi taline sing wedok muni ngene. Kek, napa? Sok lek timune panen apik ya, Kek, tulung aku tukokno kalung. Jawabe piye? Kalung dukulmu. Utang sak cengkel sambat kalung. Sing wedok kecewa marji. Alah balik ae. Tak iwang ngono hampar renek no renek. Mulih tekan memah lingguh ning kene teras ngoten iki. Lah kok lurus sing kakung teko ning sandinge. Disemantan ya rung borot memang. Nyapa mulih. Rambuke wangi kere mendah. Jawabe kalung dengkulmu tandang ngono dhewe. Ya saiki gekno kopi. Apa? Kopi ngombe sumur kono lho. Lah kok bengi niku tunggak dene tembung yang ngwanyale. Kan ngomong kali kula, pajelane bojo kula nesu tenan. Tekan omah terus nesu terus bengi aku muni ngene. Brot, nyapa? Aku butuh. Ra iso aku lencret ngene. Unine mergo kek karo Brot, enggak penak. Ning beda lek Dik karo Mas. Mas Kusen dalem. Umpama niki benjing timune kali bujise panen sae, gek regine sae umpama lho Mas, niki benjing kula nyuwun giwang napa pareng Dik, jangankan kok giwang, kalung, gelang, binggel mesti tak tukokne. Perkara tukulan ora nomor 17 sae. Ning unine sing penak. Lah iki Adri mesti semangat. Golor timun nurung wae modot diodot. Ada sange semangat sehingga nyambut gawe semangat enggak rampung. Lah kok tekan dalan ki lho nyanyi sayonara kayak buset manggul pacul. Lah kepanggih Pak Haji Sabduri lho le sajake sayonara lek nyambut gawe cukup ya ora sampun. Lah cepet men ora lawan. Mergo semangat bahasan dugi griya inggih lenggah teng ngene teras ngoten. Langsung Adri beritawa-tawa, Mas ngersaken ngunjuk nopo? Teh, nopo kopi, nopo susu? Kira-kira pilih nopo? Nopo Mas. Mending susu. Sing itu lek matur Adri ya, lek susunya ngepoh dhewe. Udah mending. Badhe dahar mending ditari, Mas. Sayure nopo? Mapan sare mending tawa-tawa, Mas Kusen dalem. Dalu niki mengke panjenengan ngersakaken kula napa mboten Mas? Ngono. Rumah tangga sing niki jauh dari bertengkar. Kita tahu-tahu ora. Aku iki kiai rep tahu-tawani. Apa urut sampe ditawani jaluk? Lah apa lho Pak Yai? Kiai iki hiburane apa ya? Kan jepit bojo. Nggih mangke. Mosok kiai arep mati jago. Kiai arep klondro. Kiai arep nyanyi ning kafe, mosok. Ya hiburane mek bojo ae. Jangan nun sewu. Ya dadi mending mergo napa? Bahasane mah mending saling menghormati. Rumah tangga sing dadi berantakan kadangkala bahkan rumah tangga kene sing purian kae gara-gara urusan lisan. Nggih mangke. Nggih ngono. Gara-gara urusan lisan. Mergo napa? Iki lek ngomong gak dijogol arane lepas kontrol. Wong kakung ngunen-nguneni wong putri sak karepe dhewe, wong putri ngunen-nguneni wong kakung sak karepe dhewe sehingga menyakitkan hati, lek sakit akibat dadi urip, wong urip memang dibenci karo Gusti. Dibenci kali Gusti
Allah. Wong purek niku wong lejingan Pak Yai. Orang balik ki geton, balik kuwi isin. Kenapa nggih? Ngono. Lah kok no turu niku kok ketap-ketip gak iso merem. Biasane satu bantal berdua, krono purek turu ning omahe dhewe. Lah kok nyanyi to, Sen? Ngene. Malam ini ku sendiri, tak ada yang menemani, seperti malam-malam yang sudah aku perlu tak jawab kapok apa ini. Lah kok nyanyi neh? Tuhan kirimkanlah aku kekasih yang baik hati yang menyintai aku apa adanya. Gak letek ini bisa nyanyi kabeh lho. Dan rumah aku tak jawab gombalmu iya. Betul, duwe bojo ganteng kaya apa? Wedoke ayu kaya apa? Kok ora iso njogo lisan, ora iso bahagia. Ngene mengke. Ora iso bahagia. Tambah-tambah nek mek gurumu yang ganteng tok. Tenang, wong ganteng iki gampang kena penyakit mah, Nduk. Kok tukokno Milanta ora mari, mbok tukokne Promax ora mari. Mergo saking gantenge mah lor, mah etan, mah kidul, mah kulon. Ngono, nggih. Terus saiki lek mek guru wong iki mang ganteng tok, ngandani ganteng tok pun saya bisa maksa kecil, muga-muga Mas Husen iki kejaba ganteng. Jabane yo ganteng jerone amin ya robbal alamin. Mas Husen, lebih wong wedok kok mek golek ayune tok sok kecele. Ngene mengke. Wong wedok ki pawaan kembang, enek kembang mawar, enek kembang kantil, enek kembang gaceng. Kembang mawar ki piye? Kembang mawar ki rupane apik, gondone amri, lek digigit seger, lek ra ngandel engko tekan omah golek kembang mawar kuwi gigitan, darane aku goroh. Kuwi cara wong wadon mar'atu shalikah, rupane apik, memang tingkah apik, lek dirabi iki manyenengke wong lanang. Kuwi jenenge mar'atu shalikah. Insyaallah ya ahli iki, amin Allahumma. Wong wedok sing nomor loro pawaan kembang kantil, rupane apik, gondone amri, ning lek digigit getir. Disawang wonge jangkung, gedhe dhuwur, kuning, rambutnya ngandal-ngandal, mripate bawang sebungkul, kedepe damar kanginan, hidepe nanggal sepisan, abangkeane nawon kemit, bokonge nangka setugel, lembeane macan keliren. Macan luwe sik ora patek, nek macan keliren kan modele jago ra didoyo. Ning nuwun sewu ternyata dirabi nganyelke wong lanang. Ngono ki enek apa ora? Oleh enek omong ngono, aja oleh ya. Karo wong lanang modele ngremus, wong lanang dianggep marning, dikremas-kremus, ngomong sak ngomong, wong lanang iki mung ora tau dihormati. Apalagi sampai wong wedok iki merasa bisa mampu dalam segala-galanya. Iki selawat rumono. Nggih. Aja peh dadi wong wedok wis mampu nyambut gawe ning Arab Saudi hasil, nyambut gawe ning Hong Kong hasil, ning Taiwan hasil karo wong lanang njur nyunyah. Pak, ini kira rata mentalak ini sok ra kelingan. Peh bisa ora tak rewangi ngene. Dadine ngomah apa? Wong lanang nyatane mek cekukrak, cekukruk, nek pas cekukrake ra apa-apa. Wong lanang mek unak-unuk, pas unake ra apa-apa. Heeh. Ngono ki enak. Nggih. Maka di Nur Sewu iki saling menghormati termasuk saka lesan juga. Pun sing nomor 3, rumah tangga sing bisa bahagia iki lek siji wonge saling cinta, loro saling menghormati, nggih, saling menjaga dan saling pengertian. Sing nomor 3 sregep nyambut gawe. Yes. Dri bojo nggo watak gedhe dhuwur. Putih tapi kimangki mek bakulan doglak bakul pete pek petetang bakul pring mek
pringis. Ngono kuwi wong wedok ya sedih. Terus aku tak takon gini Astri, Mas Kusen ojo tersinggung ya Mas ya. Iki mek tak takon, iki gak ngomongin Mas Kusen. Sampai dadi lanang jangkung gede dhuwur, bocah kuning gawateng, enggak nyambut gawe mek batulan dok-tok. Akibatnya senengane mek arep kelon dok, sama gelem dikeloni. Sanggup rabi wong lanang ngoten niku. Gak sanggup to nggih. Nah, karo dirabi wong lanang elek bromos kaya jelani. Aja mbok guyu sik. Wong elek kaya jelani, tapi sregep nyambut gawe. Awakmu bendina duwe-duwe, jaluk klambi ditukokne klambi, jaluk perhiasan tukokne perhiasan. Kira-kira pilih calanan sing ganteng ra nyambut gawe apa pilih jelani? Sing takonono Kusen cemburu apa ora? Ora gelem jawab kan Kusen ngene pupune Atri dipecat. Ayo jawab kok. Ya pangga pilih lanang rapatek ganteng tek sing penting tanggung jawab. Iki sing rapatek-patek ganteng kaya wami ya kan ya. Nah, Bu, nggih apa sih hebate di bojo ganteng lek ra tanggung jawab? Sebab aku tahu dijak omong-omongan wong wedok ngeten. Tasik Perawan matur ngeten. Pak Jailani dalem. Kula nyuwun dumane panjenengan. Napa? Kula bijing pengen lek rabi itu bocah lanang sing ganteng, kuning kayak keren gaul. Wis nek kuwi tok. Nggih, muga-muga kelakon. Amin. Enggak aneh terus e. Basan rabi kelakon tenan itu bocah lanang ganteng. Tahu. Weh kuning ngono. Dijak becek ya lho wis. Weh, cara saiki ne digo metu lagune pamer bojo. Ya cara saiki. Ning duwe anak siji lho sing wedok wis golek aku. Tak jalani dalem. Saman kaputan tuk rekala kurumiyin matur kalih panjenengan. Kula ajeng rabi nika. Kelingan. Devini Pak Jalani. Mandungan-dungane bojo kula ganteng, keentuk bocah lanang sing kuning, keren. Ngaten saman kan matur lagi nggih becek, jak becek pantes jak dolan pantes ngono to. Nggih, enak apa Mbak? Beh, ternyata lumuhe setengah mati. Kula sakniki bingung. Nggih, ajeng kula menghindar ya ora iso. Nggih mergo ya iman gantenge gek wis kadung duwe anak sitok, aja muni kadung ditandani sing apik. Kula ngoten. Lah akibate kaya ngoten. Ternyata iki mung lek iso ya wong lanang sing ganteng dasar tanggung jawab. Tapi lek gak ketemu wong sing ganteng, rapatek ganteng ritek ora apa-apa, sing penting tanggung jawab. Sebab biru kasen awakmu telung sasi sing arepe teko. Iki lek wis atri wis. Lah, iki mulai duwe ya ora. Lek iki ora padha ae. Telonan, ora kelonan, telonan. Wis 5 sasi iki 5-an. Entuk 7 sasi jatuh tikepan. Kuwi bucenge 7 sen. Enek klonco waluh. Ngene mangke. Jagone ya kudu sing gedhi. Mumpung saiki pitik kurang dak nyicilo. Tenang. Jagone gedhi. 9 sasi 10 dina iki butuh biaya bubedan. Kene mangke. Lha ora nyambut gawe peraya sing letret Pak Haji Cemani yo. Maksudku. Berarti kudu sregep nyambut gawe. Mergo